Acara gendurenan bancaan wetone Tama. Kamis malam Jumat iki mangke ning omahku arep enek acara gendurenan cilik-cilikan bolo ora gedhen iki mangke. Acarane ya gur sederhana iki mangke. Dadi iki aku lagi nyiapne njlembrengi kloso ngunjuganku karo Tama. Dadi iki mangke mbakku sak keluargake lerene ket mangesuk ya masak-masak saka awan mau. Iki ki ceritane bancai wetone Tama. Soale Tamake lahire ning sasi Suro. Lah iki biasane iki dibancai nek biasane ki gur diintu-intu main enek gon lemper ngono kae lho bolo biasane lagi ki mak iki duwe hajat ya pengen rada gede sithik tapi ora gede banget bolo iki acarane iki ya gur sak kingkoke paling gur sak sedulur sing diundang rene iki ya lek nar iki mangke rene sing gawe gilingane. Nah iki gilingane iki mbuh pira wi bolo aku ora ngitung iki mbak ki lagi jangan kini jangan gori sing mengko ya arep dienggo maem pas acara. Lagi aku ndelok gilingane bolo gilingane kan sing gede 3 apa 2 ya nek salah nek liyane iki rada cilik-cilik iki mak iki lagi gawe sing gawe jenang kowe enek jenangi barang. Nek acarane iki mengko bar isaan ijian ke lagi bolo iki wis dadi gilingene mau ya enek komplit enek gudangane ya enek punare iki mak wis medun ya melu rewang iki wis notani lawe sing arep dienggo acara mengko iki ke wah dek nunik mang ya teko medun bolo iki wonge tekone keri karo mbuh gawe konten kayane ya nan ki langsung wae gendong Nabilo iki biasane ora gelem digendong mang tumben gelem iki osange bolo jan ya enek iwake barang enek bacem iki wis rampung kari nunggu sing diaturi teko bolo dadi nyantai sik enek jogan karo ndelok TV. Lah iki tamuku gedhen bolo iki Samto pegi mangi tak undang rene wis teko wonge takon nyinom wonge wis kerene. Wah iki salaman aku mang nek kabare wonge mang jare dina iki mangke kerja langsung wae iki aku ora Samto pegi sing tukang ceraki wedangane bagian Jayeng bolo. Nek nggone sampean enek ora bolo umpama laire ning sasi Suro ngono ki apa dibancaki apa ora nek ngono aku biasane ngono kuwi. Lah iki wis teko tamu undangane ya iki ya gur sak deret sedulur bolo sing diundang dadi ya gur cilik-cilikan acarane. Iki langsung wae iki mangke sing gilingane ditokne dadi kuwabeh ditokne sik ngene iki bolo nek aku acara gendurenan kondangan bancaan ke. Lagi engko ya wis ditokne kabeh sing oseng sing baceme mau ditokne nek wis rampung engko lagi diujudne nyang Mbah Mir lah kae Mbah Miran ke sing nganggo kupluk nganggo baju hitam kae bolo ya aturi rono sing ngekralne mengko ke. Oh iya dhisike jane ke swargi simbah kula nangke tukang ngekralne nek ngon kondangan ngene iki bolo. Soale ya saiki wis ora ono dadi ke generasi peneruse ya karek Mbah Mir kuwi bolo ke. Nek aku ora iso. Wis rampung diikralne iki lanjut didum bolo dadi sing gilingan tengah mangke didum nyang tamu undangane sing diaturi kuwi. Wah iki Samtopik mang njaluk jenenge bolo wonge maem ke. Dadi yo ngene iki bolo iki. Nah iki ya nek gilingan kuwi mau terus dikai gudangan. Ya jane iki dikai sego sing nggon cethingan ya enek sing pengen nggo tanduk, nggo imbuh ke ya oleh. Dadi iki ya ibu-ibuke ke ya melu kondangan bolo soal iki gur acara sak keluarga. Nek biasane iki nek kondangan iki aku ya lanang-lanang bologan iki mangke ya sak gur acara cilen sak keluarga ya wis campur ibu-ibuke melu kondangan maem bareng ini iki. Lagi bolo kir maem nganggo gudangan nganggo jangan gori nganggo oseng Samtopik ora lali gayane. Mak Ikem ki ya melu maem lek nar bolo iki. Dek Nuni Mama ya melu maem kabeh malah seger bolo ngene iki. Nek gendurenan ngene iki sing tak senengi urape bolo iki mangke urape iki dikai walang sangit tenan aku ora ngapusi nek kuwi bolo ki. Biasane ngono aku ki ya wong kene nek nggo gawe urap gudangan bumbu kampil kuwi dikai walang sangit ya kenek nggo ambon-ambon gen seger malah jos tenan iki. Ya wis mungkin ngono wae bolo acarane malam iki mau. Dadah. Kangkung kebun ning ngarep omah lanjut nggo sarapan bar kuwi terus ngarit. Alhamdulillah akhirnya kebunku ngarep omah ke wis wayah panen bolo ya kangkunge nek sawine ke urung gek iki ke wis ledung-ledung wis dhuwur-dhuwur kae gek mak iki mangesuke ngakon aku nek no kangkung ngarep omah kae le dioseng wae ngono gek iki akhirnya aku ya nyang ngarep omah iki tak pekne semene wae bolo iki soalnya ke ya iki semene iki wis dadi sak wajan kaya niki kok cepet men to Mas Gendros wis panen kangkunge ke. Ya nek rumah saku ya suwe bolo gandeng aku ya bendino nek esok sore ke tak sirami tak unoni kuwi lho dadi yo ketoke kuwi dadi perkembangan pertumbuhane kangkung iki luwih cepet. Iki mangke bar tak petiki lanjut tak kumbah ning mburu omah dadi aku mangke tugasku sing metiki karo sing emek. Engko sing masakke make iki mak iki lagi gawe bumbune bolo iki rencanane tak kon numis kangkung mbuh bumbune apa. Emak iki lagi iris-iris oh bumbune ke bawang brambang bolo diirisi ora diulek ke aku iki ngindelne pancine. Kok panci wajan bolo dadi aku mah cetek geni terus iki mang ngindelne
wajane tak kayak minyak sisan karo nunggu mas apa bumbune mak iki dadi iki mak iki dadi bumbune langsung ditumis digongso lanjut dikai lombok ya dong salame iki karo laos ya ditumis sisan kayak iki wis dilebokne kangkunge bolo wah iki kangkunge dadi sak wajan tenan bolo iki tapi mbuh nek wis mateng nek mimpes ya mbuh soalnya nek sayuran niki ya ketoke akeh nek wis mateng dadi sithik kae lagi ke bumbune gur sederhana mak iki gur bumbu kuwi mau dadi ora ditambahi apa-apa iki wis mateng dadi nek masake ora suwe-suwe bolo nek sayur kangkung lanjut iki tak go metu nggo sarapan karo make ya ora lali lalap terong kuwi iki ijik karo kuwi mangke nek iwak wedhus bolo dadi ya nikmat tenan iki tumis kangkung karo lalap terong nggo sarapan ya wis mak ya rasane iki luwih nikmat tenan bolo nek sayuran barle metik langsung di sayur diusang ki rumah saku luwih seger kae ijo-ijo kae mangke ki ijik num-num kangkung iki ki ya terae nek kangkung kangkung ke favoritku bola aku wis ngomong bola Bali wingi iki nek sampean nek masak kangkung ngono biasane dimasak model piye pake kok ora dijak sarapan Mas Gendus pake ki ngarit bola dadi bapake nek ngarit mangkat esuk kae sarapan iki nek mulih kok ngarit ki aku ki ya bar sarapan arep yo ngarit nyang Tegal bola soalnya ki yo nek gur pake sing ngarit ki yo wedhuse nek sore ngono ki jek mbak-mbak kae dadi aku sing bagian ngaritne wedhuse iki mangke bar asa-asa arep mangkat. Iki aku wis tekan nggon lokasi penitipane motor aku lewat dhuwur iki ora lewat ngesor ngene Mbah Sukat kae iki aku ki wis tekan nggon Tegal iki ngaretku nek nggon Tegal Lor bolo rodok sih kidul biasane ngesor lagi niki sukete iki ya kaya ngene iki nggon suket nggon Anding Toelo iki ketak delok iki mangke pekuan nenek alang-alang wis campur-campur iki aku nemu kembang apik bolo iki apa ya jenenge nek nggonmu kembang iki apik iki lho ungu kayak kayane kembang kacangan nek ra salah nek kene jenenge iki ndralah untukku ngaret iki mangke ora kenekan panas soalnya iki miring ngulon dadi sing ini ki urung patek dhuwur kae nyorote iki jek nek nggon gunung sih dhuwur kae ning kene iki malah sepi bolo iki gong liwang-liwang iki ora nek wong aku mang au biasane aku nek ning alas ngono ki seneng aku ngono iki nggo kode maksudnya nek kanca ngono berarti wah kae berarti nek kancane ngarit iki mangke aku ki ora enak iki wis rampung ngarit aku lanjut arep emek telo nyang Tegal Lor cuman iki emekku telo ki arep tak nggo gawe cemilan nenek ngomah ngono bola soalnya kan lagi musim bal Piala Dunia kuwi lho dadi nek wong iki kadang aku bingung mak apa ya kayak aku mek telo aku kapan-kapan apa tak gawe panganan apa ngono bola apa tak bakar ngono ki aku wis seneng iki lanjut tak gawe ngidul olah iki sak bedulan ki wisine wakah cuman ki urung gedhi nek jare Pak iki lekase ngaplek sok engko nek bulan Agustus bola nek usum iki jare urung oleh nek arti gapleki peki kabeh ngono ki ya intine ki asine urung gedhi pol ngono bola isine telo aku medal ki jane ki ya akeh cuman urung beduk-beduk ngono ki wis rampung lanjut iki tak gawe mulih tak sunggi bola sukete soalnya aku ngaret iki gur sak bongkok kuwi mangke ya ora mikul nek Pak iki kayane biasane ngaret yang tutupan ki mikul iki tekan lokasi nggon penitipan pit mau lanjut tak unggahne pit iki wis pemanase rada panas semelet kae dino iki mangke lanjut tak gawe mulih iki wis tekan perjalanan bola iki wah jan panas cerah iki cuaca hari ini jan penak tenan bola karo nglengek iso gini njenenge suket ngene iki singkat cerita wis tekan omah iki jruk iki mangke Pak iki ya ternyata wis mulih iki soalnya Pak iki nek ngarit mangkat jam 5:30 kae bola lanjut iki buka harta karun telo mau untuk bedol ning alas mau bola iki terus sukete tak brukne tak warni umbuan suket ada suket kuwi lanjut aku gawe es susu iki mang melak jan hawane panas enak iki sing anyep-anyep ngono iki aku gawe susu serak ning kandang wedhus iki jan nikmat tenan ambune wedhus ya seger nambi karo udut ya karo nglaras ya jan nikmat tenan bola iki ya wis ngene bola iki matur suwun wis ndelok vlogku dadah.